Maneng omah, ayo kak. Ora kerasan lo mas. Hey, kaluyuran aku lagi sekata. Oh, sayang, ayo. Joget. Terakhir podang kuning Mbak Lucy karo Eka. Iki. Ayo walang sangit iki, ayo. Ah, jan kembar aku ya, Kak. Mesti api. Ayo, jer. Jer. Nah. Ayo, kudu api. Yo, iki mbok e ro anake duet. Mbah Yute arep putune. Monggo, Mbak Lucy, monggo buka celuk, monggo para kadang pengrawit dipuniringi podang kuning. Monggo bablaske irama dangdut ngerangin khusus Eka. Ayo. Neno dah isu amane wis Mbak Lucy kalau yuran anggole sing tak saya Bum!